kening kalate pabaratan. Ayo ditakarwan bubaran. Ndika aja kleru tampa. Kula boten ngoncat ing palagan. Ning kula golek papan sing jembar kangge nyampurnake ndika nggih. Madwa sejane. Lampah perjalanan tanding biasa adu-adu sing balung lan kandling kulit nanging katuran pirsa Anjungan Pati rong kulawi piandal dalem dawah wonten ing Bantala Kanjeng Sendika Kanjeng. Walah. Elok sanget. Lelo iki. Sak sampunipun piandel sifat kandel dalem dawah wonten ing Bantala. Sak menika ugi manjelma dados sela Kanjeng. Dadi